Lo naksir pipone lho, Bos. Nyucah yo jalo iki. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku nyucah yang muda Mutiara Jaya Audio Sound System asalane terah putih jantung Cahya Muda Official. Masuk deh Nadyan aku susah kabeh nganggo yen to pancen tresno aku masuk deh pancen isih Adi merapat muka jas ya dik ya. Apa kowe ra kelingan Dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan yen gojekan karo aku. Jadi salam buka alamat kelas kata saking Nyucah ya muda. Ini Cahya bisa main sepuh. cerah ta? Baji Bayo monggo.
Londur ini sayang. Barokah baji payus bangun. Yo pelaris, wis rono wis ra sida. Wis diborong wis. Yo monggo Mbakku. Nah, saka mangantene rono. Banduri Bapak nggih barokah. Bos-bosku wis salim rono kabeh jojer rono muter rono ya. Sudah duluan. Mas Fardi monggo. Masuk deh. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Di Wiwit. Ayo, monggo Bu E. Saya monggo. Mbak E monggo. Putri monggo Putri, lagunya apa Putri? Ibu saja. Wagito, Wagito. Ada Putri, ada Bu. Sampun salaman wae. Oh, sudah toh. Sampun. Sehat-sehat deh. Ada kewaya. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit
ujian dibalik rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nabati yo tak kenal bakat sayang kita Mbak Menawi Bu Haji saged lho niki lagune lho. Mungkin butuh ini khusus buat selama ibu-ibunya 2 kali dulu 3 kali enggak apa-apa ya Bu. lagunya apa aku sebut ibu-ibu dulu. Oke, bablas ke podang kuning siap. Bablas podang kuning, Des. Oke, ibu sakit niki. Heh? Ibu iki sagede sedekah insyaallah barokah. Ya Allah, Pak Wagid. Mboten apa-apa, piantune cantik, Nggih. soleha. Dek Minul insyaallah cahya muda kan sowan tandalme Pak Sukro udah sekian kalinya. Anjir. Hampir 4 kali ini nyun sewu mohon maaf. Untuk kali ini ada diskon tidak menerima saweran nyun sewu. Nggih, mohon maaf. Oke. Jadi kami hanya terima sedekah, monggo yang mau bersedekah silakan. Oh, berarti gen sedekah itu kan lebih baik ya, Mbak. Nggih, insyaallah berkah barokah. Berkah barokah. Ora lokane malah kebak. Insyaallah bisa ibadah ke Mekah, amin. Amin. Ibu-ibunya semua udah ke Mekah semua loh, Mbak No. Sudah ke Mekah semua kan, Bu ya? Sampun, amin. Insyaallah. Nggih. Kowe yo wis ping 3. Maaf, ping 4 sesuk ya. Insyaallah. Ya tutup halak laler. Babas podang kuning, Des. Tuh lagi nangis jan iki ya ganggu e. Padha-padha warna girine. Lah iya. Kowe kok nek beliau-beliau kan cerah gitu, Dik. Kowe kok butek to, Dik? Oh, nih ibuke pakai skincare, Pak No. Aku biasa derep. Alah biasa derep kayak tandur. Oke, derep kali tandur. Niki musim panen apa, Pak? Panen apa? Hah? Panen Ke loro. pari. Monggo. Aja sopan lawatan. Terus aku kira bakal ayu. Ora suwe kon kudali iso supanding ono Podang kuning dur, ayo dur maju dur. Londurnya ada
bosku. tak sayang monggo Bu Jambu alas masih. Jambu alas masih yo. Cahya muda. Kelingan manis sesek. Terus kelingan ramah kasih sayang patiku ngakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati apa lakon aku melu duweni cahya muda cahya muda dililit jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja diawut. Manis rasane senadyan wis jelas tak anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno. Bu Komar Bapak Ibu lagu napa rasane ati Ibu Komar sepuh sehat-sehat lagunya napa nderek melu duweni yo cahya muda. Jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Pak Basri mana Pak Basri? Monggo Pak Basri Ketua RT 02.
manis rasane senajan ilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ndolongso rasane ngati apa bakon aku melu durani dia milo matur sembah nuwun nggih. matur sembah nuwun keluarga besar saiki Ya, terima kasih banyak buat bos-bos Mitra semuanya. Jaya Bu Triyono sembah nuwun Ibu.